ngoceh. Ya Allah lah sing metu kok cempludun. Lah jare Pak Sumadi ngono kok sini ke Salindri. Ya Allah, lah kok yo sing metu iso balas kaki. Beresnya loro Mas, loro. Ayo. Masuk beresnya juga. Menika sing dinamine balon lanang niku. Iso banget. Sing ben ngendikan iki menghormati Pak Sumadi sing request spesial. Monggo Mbak Miken Salindri. Iki kan dari makane. Lah, itu sewu. Aku soalnya dibisi karo Pak Sumadi. Iki Mas aku nyuwun tenan, aku ki kanggo dengan anakku ini bali nikah sali. Kuwi sampe bojone Pak Sumadi gak ero. Oh iya. Mas Takim lho ra ro Lah iya. Lah kok sing metu kok udun. Ngono aku ya mbok tinggal. Lagi nurut sapa itu? Akhirnya yo ngojek to. Di masih bosen. Wis balik wong kuwi grek kok. Oh iya iya. Mas nyuwun sewu anu mobil bergadot iki mobil super tetra tak bujikan kok. Astagfirullahaladzim. Iki sik kuwi. Aku tak rono. Ya nek ana. Ben manggi. Iku sih tak ayo Mas. Ben terus kok Mas tangannya Salam rumiyin sih Mas. Gandeng. Cucuk kaya badok ae. Ayo kok ya. Nah, gandeng. Kalau ibu-ibu rasa-rasa lho. Aku nonton kowe kaya nonton masuk truk gitu. Seraro pikir kok romantis men ya. Tibane apa iki gejala? Stroke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Mik pundi? Coba. Ayo, kabele ben disembung nasi. Alhamdulillah ya Allah. Kabele ben disembung kaya pendek tayo. Ora teko. Ora sangat teko. Mosok gagel jarak jauh. Nganggo mikmu kuwi lho. Ojo. Sing bantune loro. Tak omong ngono. Iki perkara manuk lho. Ya lho, saiki wis tak takoni. Piye? Ayo. Nyapa? Kewan apa sing gedhe manuke? Ayo. Enek kok ya? Kewan Manuk Garuda. Salah. Manuk gedhe awake timbang manuke. Manuk gemak. Kewan apa kewan? Sing gedhe manuke. Oh, gajah. Salah, tetep gedhe awake. Jarang. Salah. Jarang sakmu ini lho. Salah. Tapi masuk jalan gedhe tetep gedhe awake. Kuwi gedhe manuke timbangane awake. Contone Tengu nanggone ning ndi? nek manuke. Lah iya. Iya iki Kewan karo manuk gedhe ndi? gedhe kewane. Lho, Gedhe manuke. Tengu iki. Lah kok lah nek nitik piye ya? Ya Saiki nek ben perkara ngebas. Saiki nek perkara manuk tak bedheki. Ya. Manuk apa sing nemplek ning tembok? Manuk apa nek manuk Dali? Salah. Manuk totok. Salah. Manuk hiasan. Salah sing iso nemplek. Manuk gambar. Lah manuk apa? Manuk cecek. Lah kok iso? Lah ceceke mulai nemplek ning tembok. Oh, manuk apa sing iso ambles bumi? Loh, sing iso anek. Enok kok. Salah. Ulo. Salah. Terus babi. Salah. Lah apa? Kalau wong duduk sumur. Ini kalau pedot cecek mau kok. Manuk apa sing betah ning banyu? Manuk Dali. Berkuku, tilang. Tutuk. Manuk apa? Manuk wong Daud. Biar nek ngono Mas. Lah piye? Alhamdulillahirabbil alamin mereka tong dalemipun sinten Mas lawan. Langsung. Niku bongkok apa? Sama Mas? Kurang banter. Pak Sumadi. Pak Sumadi. Tangan piyambak niku mboten ngati blangkon. Pak Sumadi nggih, sumuk nggih Pak. Alhamdulillah. Nyanyi saged joget saged Pak Sumadi. Oke, napa-napa iso niku. Pak Sumadi bojone ayu nggih. Nggih. Ayo wong awak nyelok pas tiket Salindri ra ngomong bojone lho. Nganu kuwi lho mik mesti tok. Lho, ya. Alah jantenan. Mulane bojo ayu Pak Sumadi ki nimbali tiket Salindri sampai sing edoke gak ero. Masa? Iya, soalnya awakmu kan simpenane dheke. Masa Pak Sumadi senenge banci. Mbok kendowo aku yo opi yo. Alhamdulillah Mas. Menika asal pundi Kang Mas? Serampang Mojo. Serampang Mojo. Nggih. Pengarep manten saking Serampang Mojo Kang pundi? Ajeng niki Ajeng sedaya. niki. Jam mriko. Keluarga mriki. Oh, keluarga. Pundi niki Bram.
Pundi keluarga mriki. Badur. Nggih, Badur. Sing Badur pundi angkat tangan? Angkat tangan sing Badur pundi? Oh ya, petak. Beda Mas, wong Badur karo wong Sramangmojo beda. Sing Sramangmojo pundi ngaco? Ada. Oh, ketak. Bedane piye? Wong Sramangmojo resik-resik. Resi. Lah, kok nek ngawali ngono lho. Sik urung bar lek ngomong urung. Lah iya kok ya, sik koma. Wong kene ya ngono Mas. Kene glowe-glowe. Oh. Tapi sikile mlethek. Lah tanah sedep ning sawah. Lah trayo ning sawah Mas. Bang, nggih. Wong kene iki jenenge wong sregep. Nggih. Wong sregep iki ra ngelane wong Badur. Mboten ngatamu. Panenane melimpah. Lho alhamdulillah. Sedakoe ya melimpah. Lho tenan aku nek masalah sedekah mau kalah karo wong kene, Mbak. Masa? Lho tenan aku tanggapan. Cek. Kowe omong kamamet ketentek kaya radio. Lah nggih. Aku iki tanggapan rame iki tenan. Sedekah iki tak gedhekne. Oh. Lho tenan aku iki Critakno. mulai tanggapan, mulai karo tangga-tangga kuwi nyeket nyatus arek sing 200 arek. Mbok domke tangga-tangga. Iya. Terus Nyicil kok, Mas. ora sedekah ning nyaur utang iki jenenge. Nyicil. Mas, ndongakno mantan kekalih. Nggih. Muga-muga menjadi keluarga yang Sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah. Wah, iki muga-muga dadi mantan yang terakhir kalinya. nggih, jan Ndongamu apa Mas kanggo mantan? wis muga-muga ndongaku ora dawa-dawa siji tok sementing aja pegatan titik pun. Niku simpel, wis to. Aku tau tenan ndongakne mantan dawa bae aku dhewe ya bisa. Amin. Heeh, nggih. Nyuwun pirsa Mas Pati. Dalam Iki ibu saking saking anu besan. oh bisa saking Sramangmojo. Sramangmojo. Alhamdulillah nggih. Nggih. Sandale sapa ki sing muncul? Nggih. Pak Bu, Sramangmojo, Pak Besan nggih. Nyuwun pangapunten benjing nek sepekan temanten kekalih teng Sramangmojo kula mboten saged nderekne teng mriko. Lho, lha nyapa? Lha ora ditanggap kok. Oh, Oh alah. iki merudus Aku tak saudara. nekoni Bu. Menika garwane saestu Bu, bapake. Masih. Oh, masih ngambil. Oh, alah gue iki nyilih to. Terus saiki usome nyilih. Padha awakmu ya. Nggih, Pak. Alhamdulillah sehat nggih, Pak nggih. Sehat. Pak ditekani jenengan alhamdulillah sehat nggih, Pak. Sehat. Alhamdulillah. Pak iki ditekani rada angel. Tenan. Anu dereng pun mimi. Oh, sampun, pun Mak. Ya wis sepuh ora mimik to munjuk ya. Lucu. Lah, Sepuh ki ora mimik ning munjuk. jare sapa? Lah bahaya ya. Bayek lanang karo bayek wedok ki sapiane angel bayek lanang. Lah Lho kok iso. Tenan, Mas. bayek wedok, Bayek wedok 2 tahun ora disapih wis gelem, Mas. lah nek bayek lanang. Piye umur 70 disapih. Teknik Lah itu ora percaya jalan selesai sinoman wi. Nah, Wi jemi ora. Tenan. Iki ana Mas loro manggala loro. Ya, joget. Dipun jogetaken apa Ya, mboten? jan iki Mas Takim bagus. Mbak Ita yo tenan aku ngingeti mantan edok ngingeti bojoku kudu tak jawe TV ya. Ben ganti-ganti gambare ya. Ayo Mbak, Mas, buka. iki nganu mikmu gak iso dawa. Gak iso wis kono gak apa-apa. Ayo. Nah, ayo Mbak Demas, ayo. Nah. Monggo do Mas mangga. Kene. Maju-maju. Nah, wah tenan. Sing wedok bagiane kono, sing lanang bagiane kene. Nah. Sik tak ini, nah sing itu bagian di Bagianmu. bagianku. Sing lanang bagianku. Sik jejer madhep rene jejer tak ijrahi sik. Medun. Medun. Nah, niki jejer. Mbak Jainul, Dalam. saya itu paham daerah sini iki daerah orang seni. kalian ana Mbak Zainul piye to? Anu Mbak Jainul, Mbak Manuhara gitu. Iya. Saya paham daerah Bandung ini seorang seni. Jadi saya tahu persis bahwa Manggolo dan Domas itu seorang seni. Ngono. Sing pinggir kiwa, mriku kilen, niku seni suara. Sini suara. Vokalis. Niku umpama nyanyi suarane nggih HP. Oh. Terus setunggale cewek, Ah. niku seni suara juga. Oh, vokalis. Nah, terus sing masih sing kanane Mbak Gandang niku itu, iya, itu seni tari. Nanti jogetnya juga bagus. Oh, gitu ya. Yang terakhir itu, nah itu seni rupa. Lah kok. Rupanya ra karu-karuan. Iki yo ngece. Iya, adus ora jane takono adus ora. Penjarane nduk, rono Sik, sing rono. Mas Rene. Aja iki bagianku. Dolakan cengele lak kaya brownies. Bocah gandenge kaya ngene jare. Ngece. Wis siji.
sini rene. Mas kowe nyauri rupamu ngono. Rupaku ya ora bagus kok ora ramaku. Ade mantan kuwi. Ora apa-apa ya Mas. Ya Allah. Ade Mas Hakim. Iya le tak ingeti kok jauh ireng to lho. Kowe tak tapuk lho, iki ketok dinane kok. Iki ngawur nek ngomong iki bocah kaya ngono kuwi. Ora bocah bagus sing Lah iya iki kadung nggih banyu ndok lho. Penting gede, bocah walaupun kan penting gede. Tenang. Kowe tekan ana sing wedok wi. Cantik sayangku, waduh ini wajah ini laku wajahnya laku ngarani macan. Macan ki piye? Anu macan itu manis tercantik. Weh. Nah, ini saya melihat dari segi wajah. Heeh. Ini orang yang suka menolong. Oh. Mbak, tolong jadi pacar aku ya. Macan gelem. Kowe iki modus tok. Lah sing iki. Nah, Iki macan iki. ini seorang iki tak bedek mesti putune sing duwe bandera Juanda Surabaya. Lah kok iso? Lah iki lapangane ning Batu. Wis tandane bocah pinter. Melek dia aja merem. Nah, pinter iki. Turunan Chinese. Oh ini. Hebat dalam bidang ekonomi. Lho. Sudah pawakan sugih. Bapak sugih. Sampeyan pengen sugih apa ora? Ya pengen. Ya kerja to. Ora bawa duit. Ora. Walah. Eh, Di syuting iki mbok ya sing apik. Kaya aku ngene lho, Lah, makane maksudnya. romantis saya Manohara kuwi. Dak. Syuting sik. mohon maaf, saya mau tanya jawab dengan jujur. Nyaput neh. Kamu suka makan bakso ya? Gak seneng ngomong mutah. Jawab. Tahu. Kamu suka makan bakso ya? Enggak tahu. Suka ya? Karena kamu sudah mementalkan hati aku. Mas, Hai. di syuting rene sik, Mas. Ah, tapi. Mbokane porong kula mbok rekam. Nah, kaget aku berarti bocah endi kok ora ana. Kene kene. Ora ketok, Mas, peteng koyo. Bukan daseng kan iki. Batore iki diwedaki pon lho iki kliwon dhewe kok. Ini pasaran sapi. Jenenge sapa cah ganteng? Jangan berkecil hati. Ya toh sayang. Kamu masuk umur berapa sayang? 16. 16 ki cek dawa. Ya toh. Kowe engko cek dandan cek ngene. Kowe nek pengen putih dandan betok kaya Mbak Manohara. Mbak Manohara, disepoti bocah kuwi biasanya mentalnya kan gak kuat. Tolong disepoti jangan kecil hati Mas. Karena apa? Kamu menjadi manggolo itu termasuk kamu itu orang pilihan. Pilihan terakhir ya liyane gak gelem karo kowe tok. Kowe iki ya nyampot aja ngono to. Liyane padha repot sekolah kok. Aja ngono Mas, kok ya. Piye Mangga. Agak sini tangannya ke sini dulu enggak apa-apa. Oh iya. Enggak apa-apa, tak belajari gak loro. Enggak apa-apa. Jadi gini, nah. Jangan cekel Mas, cekel ayo Mas tangane, ayo tangane ya. Cekel pinggirnya Manut to. Ora apa-apa to, anggapan aku mbokmu dhewe. Wah, mobil jamu perwoceng Mas. Kok iso jamu perwoceng ki lho. Karepe iki Mantan iki tak tekoni iki. Jenengan mau mun jamu napa dereng Mas manten? Dereng. Nah, engko tumbas jamu ning mundu. Ya. Nek Mas jamu sore ngat. Oh gitu. Lah sore kan ki apa artine? Esuk diombe sore jengat. Maksudnya ki jengat pikirane iki lho. Oh ngono. Oh iya. Pinter ya. Anu, jenenge sapa sayang? Dian, Mas Dian. Mas Dian kelas berapa? kelas tunggal. Kelas setunggal. Sampe dilok nireng iki gak apa-apa ya, Mas? Nggih. Kowe jenenge sapa? Jenenge sapa? Dian. Kowe ero nama lengkape urung-urung to? Apa? Widiono asline. Kaya ngenyek kaya. Lah bojone iki jenenge ya meh padha kuwi Dian bojone iki. Lengkape Diancuk. Ya bojone iki ya. Aja dirungokne kayak wong bodho ngene ya, Mas ya. Rungokne Mbak Manohara. Putrane Pak Sumati tak kono. Sayang. Iki putrane Pak Sumati Podut tak kono. Ya Allah. Sampeyan adike manten, kakung. Nggih. Alhamdulillah. Sampeyan berarti mantu stok kasih iki ya. Jangan tak DP sik nek ngono. Ya kamu DP ya. Sampeyan iso joget sayang? Saged Pak Sumati pinter. Mboten saged. Oke, tak warai. Oh, Tangannya di sini sayang. Satunya di sini. Tipongnya tok Mas, tipongnya tok. Tipe. Yuk. Engko nek aku maju kowe mundur ya Mas. Yo. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Maju, mundur, maju, mundur, maju, mundur, maju, maju. Mano, bapake ketoke ora trima Pak Sumati. Sik, sabar sik. Sabar sik. Sampeyan jenenge sapa? Irfan. Hah?
Irfan. Mas Irfan iki nah, iki beda Mas. Iki Mas iki gawene awan, iki gawene bengi. Ora masalah gane bengi. Oke. Ngidam. Oke, jogetnya sayang. Joget sayang, maju mundur. Oh, mboten jog bisa. Ayo sini. Dipegang ya. Iya dilatih iki. Satunya sini mana tangannya? Nah, bocah iki ora apa-apa. Ya tipe. Ora apa-apa wong iki sumpelan no. Sini maju sini sayang. Maju, iya. Nah, ayo bareng-bareng sini. Nah, agak maju sini. Ora apa-apa ora nek meteng kok ya. Ada lanange ora. Lanange metu lanange. Tikung. Ayo, engko nek aku maju, kamu ikut maju ya. Kamu ikut maju ya. Kamu mundur ya. Oke. Ayo. 1 2 3 ayo, Mas. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Seta. Piye to? Iki gak iso to? Oh, gak kulino kok Kuwi kan gliri-gliri ketoke. Ngene lho tak pare Pak Sumadi ki iso. Ayo Pak, rene Pak. Ketoke ra trimo. Anakku, ana nek wani karo pake ngono. Iya. Pak Sumadi nggih purun joget. Nggih. Oh, mboten. Heeh. Dek dalu joget apa mboten Bu Pak Sumadi Bu? Bener. Mboten. Oh. Ketoke kok kaku ngono ya, kudu pengen joget. Iya, itu kaku. Satu lagu Mas untuk Do Mas 2 Manggala 2 nah. Ya. Monggo sing dereng foto kali foto nggih, kersane ringkes acaranipun. Nah, yuk lagunya apa? Ninggal katresnan, ninggal Lah tadi katresnan. foto, dereng. Mboten. Oh, mboten. Lah kok nangis? Guyu sampai brebes Iya, ya. alhamdulillah. Ninggal katresnan lagune Mbak Manuhara. Sing nangis sapa? Eh? Sing nangis sapa? Baik lho. Sing opo? Baik, nangis toh. Bae nangis ki lho. Jomane kok mbae. Kowe ngerti Pak Sumadi? Heeh. Waktu manten sungkem. Heeh. Lho, Manten nangis. sungkene bapak iki tak inget kene bapak brebes. Brebes mili. Tak pikir ki bapak iki eling rikala dheweke dadi manten biyen. Ternyuh. Lah kok jebul eling ragate ndek gawe akeh men. Kabeh wis disiapke karo Sumati kok ya. Yuk. Ayo monggo Ya, sayang. ninggal katresnan lagune Mbak Ayo. Manuhara. Ayo sayang goyang bareng-bareng Iya. yuk. Yang joget boleh pulang, yang enggak joget Yo. ikut di sini yuk. Ayo, joget bae ya. Iki. Goyang dong. Asik. Pak Sumati boleh joget loh. Monggo. Monggo Mas Sumati. Program kuning joget karo mawon lagi. Karo gue semeni. Ketoke Mas Sumati, aku tak joget ya. Ojo. Monggo Mbak Manuhara dadas.
bocah iki jak joget. Ya. Aku tak mulih dhisik. Oh, no. Heeh. Sepote Mas anu. Yo saiki ngene lho. Saiki awake dhewe kaum wong Islam yo serem yo agamis. Niki sepote sing berbau agamis Mas ya. La ilaha illallah. La ilaha sae napa sae Bu? Tau apa? Nggih, matur kemenganan Mbak Nggih. Mara. Satu lagi Nggih. joget podang kuning ya. Iya. Ya. Dono yo. Asik. Hei, bareng yuk. Langsung yuk. Asik, asik. Tak kerasan. Ayo Barisa. Hei. Asik. Lelo lelo. Sambil jalan pelan-pelan. Yuk. Asik, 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 asik.